dan prayoga lungguh kejaba kuwi panjenenganku bakal mundhut pirsa. Piye ngenani kewajiban iki? Pikanto paestu panjenengan. Anggen kula kaya jejiban. Iya. Kula wentah para prajurit magangan ingkang ing Kadipaten Granti. Sakmenika mboten wonten ingkang nujuwani ngaji. Kok upama sak wanci-wanci ing Kabupaten Granti digebuk perang dening negara liya. Piye sumpah? Sak wanci-wanci ing Kadipaten Granti gebuk perang. Sedaya prajurit ing Kadipaten Granti sampun siap siaga. Bagus. Yen ngono cetha kowe salah sawijining senopati sing tatah tanggon lan tanggung jawab menani katenteman negara. Lungguh sing kepenak. Pandhawa. Bogon. Nggih, kula. Kowe iki wis cilik awakmu, senenganmu ndelik ae. Wajibanmu piye? Ngaturaken bekti mugi kaja kanjeng. Ya tak tampa liwat puja pangestu tampan. Kula tampi dadosaken jimat kula gesang. Iya. Ngenani jejiban kula namung dados penderek
patih. Oh. Naliti wonten ing Kadipaten Granti. Iya, penderek pribadi. Ngaten inggih. Bagus. Harta, Dawuh tinimbalan. kewajibanmu piye? Iki saderengipun kula matur kula ngaturaken sembah pangabekti mugi konjuk Kanjeng. Ya wis tak tampa ora liwat puja pangestu tampan Allah. Kula tampi mugi dadosaken kayuhanan kula gesang. Ngenani jejiban kula njagi kantentreman wonten Kadipaten Granti. Kasunyatanipun manunggaling sedaya para prajurit menawi siang tansah gegadan ridaning peperangan menawi dalu jagi kawilujengan panjenengan dalu. Bagus. Gepeng, Oh, ketinggalan. kewajibanmu piye? Pareng matur. Jejiban kula dinten sakmenika namung jagi gedung pusaka. Mbok bilih sak wanci-wanci wonten pusaka uwal saking Plangkan. Jonggo kula ingkang dados gantosipun. Bagus. Dan dia semoro, Dawuh kewajibanmu piye le? nggih kula pareng matur. Anggen kula kae jejiban ngempalake sedaya para nayaka lan sedaya para prajurit sowan wonten ing Kadipaten Granti. Boten wonten ingkang nggotangaken palungguhan sedaya para prajurit sampun kepaden. Bagus, bagus yen pancen kaya ngono. Lungguh sing kepenak ya. Ingkang dawuh Aryan lo. Kewajibanmu piye nggih? Nggih, pareng matur. Penting Kanjeng. Samunipun kula dados prajurit ing Kadipaten Granti. Iya. Urung duweni kewajiban. Ya yen pancen kaya ngono wiwit sesuk-esuk kowe duwe kewajiban. Njaga sinden ya. Aja nganti dicolong karo kursin ya. Lungguh sing kepenak. Gojek sawetara ya, Teh. Nggih, pareng. Teh, Bandarpati. Kula Kanjeng. Sakusi satata lungguh penyanku bakal mundhut pirsa. Piye ngenani kewajiban ini? Duh Kanjeng Adipati Iya. Bandar Subali. Sasampunipun panjenengan jumeneng dados Adipati wonten ing Kadipaten Granti. Estunipun sedaya para kawula ingkang tumapak wonten ing Karang Pradesan, estunipun boten wonten kekirangan sandang pangan sarta papan Kanjeng Malakapara. Sampun mubram-mubu pindhanipun pemarbur madu Kanjeng. Yen pancen kaya ngono. Panjenenganku matur nuwun banget marang Jengcila tanpa Jengcila mbok menawa wae. Aku durung bisa nyipta negara sing adil lan makmur kaya dene negara ing Kabupaten Granti. Nanging yo Teh, mesti wae sakjroning ati tuwa tandha pitakon apa sebabe. Nganti aku ngrangsekake pisuaran aku. Menika leres Kanjeng Adipati. Damel kaget raosipun manah. Ngantos Kanjeng Adipati Bandar Subali ngempalake sedaya para nayaka praja supados sowan wonten ing pendhapi agung. Estunipun wonten wigatos menapa Kanjeng? Pancen sakenane ana wigati. Sakenane panjenenganku iki wis ana 3 dina iki ati tansah bingung kaya dene wong linglung. Merga ana perkara kang tansah binubel sakjroning atiku. Wonten Nganti dina iki durung bisa ndak udar. Nah, perkara kang tansah binubel sakjroning atiku ora ana liya. Bab perkara sedane wong tuwa. Rama Adipati Arya Sukandar Kala. Mula kandiku ya Teh. Nggih. Rening jengen sira pinangka dadi warangka nalika Rama Adipati Arya Sukandar iki jumeneng Adipati ing Kabupaten Granti. Mesti wae jeneng sira ngerti lembaran sejarah bab perkara sedane wong tuwa. Mula kandiku tak jaluk kanthi banget gelem jeneng sira mbuka lembaran sejarah bab perkara sedane wong tuwa. Oh, dados kados mekaten. Iya. Duh Kanjeng Adipati. Nggih. Saderengipun kula nyuwun pangapunten. Mboten ateges kula nglincipi barang ingkang papak niku mboten. Iya. Mboten ngangkat gaman ingkang ketul niku mboten. Mulai panjenengan mojokake dhateng kula. Panjenengan pengen mangertosi perkawis sedanipun sudarmanipun panjenengan nggih. Kula badhe walaka dumateng panjenengan Kanjeng. Duh Kanjeng Adipati. Rikala semanten Majapahit geger ingkang dituwuhaken lawan Adipati Lembujulung saking Kadipaten Tunggarono.
Lateng mriku sedaya dipati-dipati andhan boten kuawi nandingi kridane Adipati Lembu Julung saking Kadipaten Tunggarono. Ngantos sesembahan wonten ing Praja Majapahit nggih Brahma Tunjung ngawontenake Giri Patembaya marang sok sinten kemawon sing bisa cilik ngendarat gedene iso mateni lawan Adipati Lembu Julung saka Kadipaten Tunggarono mangkone bakal diwenehi diganjar Kang Murad ana ing Praja Majapahit. Dir sapa sing wani mupu sayembara Duh Kanjeng Adipati boten sanes ingkang saged mupu Giri Patembaya Brahma Tunjung ing Praja Majapahit namung sudarmanipun panjenengan nggih Adipati Haryo Subanda. Iya. Duh Kanjeng Adipati sasampunipun Rama panjenengan tanding lawan Adipati Lembu Julung. Rama panjenengan pikantuk kamenangan. Iya. Sasampunipun pikantuk kamenangan, Rama panjenengan sowan wonten ing Praja Majapahit. Nagih janji. Nagih janji nyuwun ganjaran. Nanging Kanjeng Adipati, Nanging kepiye? sasampunipun nyuwun ganjaran boten dipun keparengake, malah kapara sudarmanipun panjenengan dipun paring pidana pati wonten ing alun-alun. Digantung ning alun-alun. Sakwise aku ngrungokake marang tungan yen ngono cethuk wong-wong saka Kraton Majapahit ora kena dibeciki. Wong tuaku gedhe lakut, labete ora nampa nuga malah kapara nampa pidana gantung. Kula kanthi kuwi jerat iki anak lanang, jeneng anak lanang bisa mikul dhuwur mendem jeruk marang kasmane wong tuwa. Rening cecok wong tuaku matine digantung karo wong Majapahit. Mula Senono wiwit dina iki kanggo dadakan perkara aku mbalelo. Amit kula ingkang sowan Kang Mas Obama. Pikantuk berkah saha pangestu panjenengan dalem. Iya. Sowan kula wonten ing Kadipaten Grati kalis ing Rubeda. Namung kewala Kang Mas. Boten katalupen kula ngaturaken sungkem pangabekti mugi katur. Wis tak tampa liwat puja pangestunipun Kakang enggal sira Rama. Nasasat grewelan anggen kula nampi badhe kula petak wonten salebetipun sanubari mugi dadosaken jejimat kula gesang. Haryo jejeta Dawuh sak tenani ben munggah ana ing pendhapa Kabupaten Gran gawe kaget ing ati. Sak tenane jeneng sira kuwi mau tindak ngelengake apa pancen ana wigati. Kang Mas Dipati Bandar Subali. Iya. Namung tadah duka ingkang langkung kathah. Sekawit sowan kula wonten ing Kadipaten Grati. Kula mboten atur tetela langkung rumiyin namung kemawon Kang Mas. Iya. Sepisan kula kapang dumateng keluarga wonten ing Grati napa sami Basuki Kang Mas. Kok menawa wae entuk pamujimu yayi nyatani keluarga ana ing Kabupaten Granti kabeh padha bagas waras siji wae ora ana sing nandhang. Oh syukur yen kados mekaten. Namung dungkap kang angka kalih. Iya. Kula ngundi dawuh saking ngersanipun Sinuwun Prabu Bromartunjung ingkang supados sowan wonten ing Kadipaten Grati nanjehaken dumateng Kang Mas Dipati Bandar Subali. Napa to darunanipun sampun dungkap Tri Piswanan Agung
panjenengan dalem boten kersa netepake wajib sowan ngabiyantara wonten ing negari Majapahit Kang Mas. Ngono. Nanti lagi apa sebabe telung pisoanan pun kakang ora sowan ing Kraton Majapahit. Punika leres. Haryo jejeta. Inggih. Lah kotang terus terang tanpa tedeng aling-aling. Apa sebabe telung pisoanan agung aku ora sowan ing Kraton Majapahit. Cekane dina iki aku mbalelo. Balelo. Kang Mas Dipati Bandar Subali. Cetan. Lamun to kapara leres yen to panjenengan balelo, mesti kemawon lawon ten dasaripun to Kang Mas. Dasare maton apa sebabe nganti aku mbalelo jalaran. Aku ora nrimakake perkara sedane wong tuaku keng rikala semono digantung ing alun-alun Kraton Majapahit. Kuwi dasare. Kang Mas Dipati, yen to panjenengan dalem balelo kanthi dasar boten nrimakaken yen to Sudarma panjenengan dalem boten sanes Kanjeng Hadipati Haryo Subandar ingkang rikala semanten kapidana gantung wonten ing negari Majapahit. Kang Mas, nggih boten maiben cerdasaripun panjenengan punika putra ingkang miyos jalu sak saged-sagedipun. Putra ingkang mijil jalu punika lak kedah saged mikul dhuwur lan mendem jero dhateng asmanipun tiyang sepuh. Nanging Kang Mas, Iya. punika lak sambet dhateng kapribaden panjenengan. Kejawi saking menika panjenengan kedah emut lamun to grati punika tasih andhahan wonten ing negari Majapahit. Aku ngerti. Lamun to panjenengan ajreng kepengin balelo wonten ing Majapahit, tertamtu badhe nempuh kocapan kriwian dados grojogan, geguyon dados tangisan lho Kang Mas. Haryo jejeta. Injih. Matur nuwun ewon dene cengen sira wis gelem ngelingake marang kakang. Nanging wis gembleng tekadku. Aku bakal sabelo pati marang wong tuaku mula kanthi kuwi. Aunana windono. Aku ora bakal sowan ing Kraton Majapahit. Oh kados pengaten Cik. Iya. Lamun to kersa panjenengan kados mekaten punika kapribaden panjenengan. Iya. Nanging katuran pirsa yen to sowan kula wonten ing grati punika kesampiran purba mewah pasesa. Menurut karepmu, Lamun to panjenengan tetep boten kersa sowan wonten ing negari Majapahit, piwangsulan panjenengan ingkang kupungkasan badhe kula ranti wonten sak jawinipun rangkah. kaya ngono ya. Dan ngono sepundang menika. Bandar mati. Kriwian bakal dadi Menika leres. gede iku. Kula kanthi kuwi ngirita prajurit sing jandung-jandung. Baleke ayo jejeta. Mereka terus mengatakan kula nenten pangestu prajurit. Prajurit ing Majapahit. Senopati Benjo lan sak panunggalane. Tak jaluk aja nganti kendhat ing kaprayitnane jalaran. Rikala aku tinemu kelawan Hadipati Bandar Subali. Yogene nganti ngancik Tripiswanan Agung ora gelem sowan ana ing negara Majapahit. Wis diwangsuli lamun tombalelo. Mula kang saka kuwi kalamanto ing mangkono sawijining utusan utawa prajurit saka Kadipaten Grati. Aja nganti padha kendhat ing kaprayitnan. Kono marapa dalem utawa patih saka Kadipaten Grati. Padha mendha saudara iki.
Tumenggung Arya Jejetan. Bandar Pati. Mesine kowe kaget. Apa sebabe nganti aku numpuk lawan lakumu? Nah, ya iki lho. Sing ndadekake rasa kaget sakjroning atiku. Sawise aku ninggalake Pendopo Agung Kadipaten Grati, ya kene ndadak kowe sumusul marang laku. Tenane iki ana parigawe apa to? Tumenggung Arya Jejetan. Tenane aku lagi wae kautus lawan Kanjeng Hadipati Bandar Subali. Kowe diutus lawan Hadipati Bandar Kuwi Subali. bener. Apa darune? Supaya aku balekake prajurit saka Praja Majapahit. Balekake prajurit saka Majapahit. Kuwi bener. Bandar Pati. Sing luput kuwi dede prajurit saka ing Majapahit. Nanging kuwi sing luput sesembanmu Bandar Subali. Kang wektu dina iki wani mengkang pranatan ana ing negara Majapahit Bandar Pati. Tumenggung Arya Jejetan. Nganti Kanjeng Adipati Bandar Subali wani balelo ning Praja Majapahit. Mergo dheweke kepen ngudi tuwa perkara sedane. Ramane ya Arya Subandar. Mula wiwit dina iki aja salahke Kanjeng Adipati Bandar Subali yen balelo ning Praja Majapahit. Bandar Pati. Kepiye Tumenggung Arya Jejetan? Bandar Subali ku andan ing Majapahit. Kuwi bener. Lamun ora gelem sowan ana ing Majapahit, mesti wae bakal diudo paripeksa prajurit ing Majapahit. Prajurit! Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Adipati Mangku. Kang Slira ndak utus temeka ana ing Kadipaten Grati. Minangka badal wakil pun Kakang nglanjake. Ora suwane Kyai Adipati Bandar Subali. Kepiye kaberusanane? Kang Mas Pati Mangku. Sampun kelampah kula abenajeng kalian Kang Mas Adipati Bandar Subali. Sakon ampun sak banjure. Nanging ngaturi kaweningan. Yektosipun ngantos 3 piswanan boten kersa sowan wonten ing negari Majapahit. Sampun dipun temohon lamun tombale lho. Adipati Bandar Subali merong kampuh Bondan tanpa ratu Majapahit. Yaya Citan, Kang Mas Pati Mangku. apa ora kok resik kok ngantri dionjoke negara Majapahit? Sampun kula telesih miturut aturipun ngantos Dipati Bandar Subali balela saking negari Majapahit kanthi dasar piyambakipun boten nerimakaken bab sedanipun Adipati Haryo Subandar ingkang rikala semanten kapidana gantung wonten ing telenging alun-alun Majapahit Kakapati. Sakwise kok resik perkarane. Nggih. Monggo sakwude purba wasesa tak pasai Kang Slira. Punika leres. Apa sak tindakake? Rikala semanten kula ripih kanthi sarana aris parandene Adipati Bandar Subali tetep puguh lan bakuk teman kula peksa usana dadosaken pasulayan Perang Grati lan Majapahit. leres. Sak banjure kepiye Yai Citan? Nanging mugi tinebihake saking duka Kakang prajurit saking negari Majapahit ingkang kula pandhegani samya kaseser ing pangayudan. Ya. Aku ora maido lamun to kowe kekali ndek ido. Mergo mung sak perangan prajurit kan wilayah kaciran. Punika leres. Iki ngene bae. Injih. Kanggo nyirep pakartine Adipati Bandar Subali. Aja nganti tuwa korban kang luwih. Oke, ora Majapahit. Kesanipun Kowe balian Majapahit pun Kakang. Kepenangkan jagat gagak sukma golek sarana jagol iring-iring. yen to kersanipun kados mekaten namung nyuwun pangestunipun prajurit ayo bali ing Majapahit